Sekilas tak ada yang berbeda dengan aktivitas warga di Dusun Poro, Desa Tulogosari, Kecamatan Giri Tontro, Kabupaten Wonogiri. Masyarakat beraktivitas seperti halnya di tempat-tempat lain. Ada yang berkebun, mencari pakan ternak, dan berkegiatan lainnya. Namun ada hal yang menarik. Ternyata masyarakat di sana tak ada satupun yang menggunakan kayu jati untuk bangunan rumah karena suatu hal. Bahkan untuk menemukan pohon jati di Dusun Poro pun sangatlah sulit. Berbeda dengan dusun di sekitarnya yang banyak tumbuh pohon jati. Tokoh masyarakat bernama Wakino menceritakan penyebab masyarakat tak ada yang berani menggunakan kayu jati. Menurutnya hal tersebut berkaitan dengan cerita rakyat. Disebutkan bahwa ketika zaman kerajaan Majapahit ada pemuda pendatang bernama Citro Wongso. Dia datang ke wilayah Dusun Poro saat malam hari dan kondisi hujan lebat. Citro Wongso yang membuat api di atas air untuk menghangatkan diri membuat orang yang sedang ronda malam heran dan melaporkan kejadian itu ke Mbah Bayan. Kemudian oleh Mbah Bayan, Citro Wongso yang saat itu mengembara diajak tinggal bersama hingga dijodohkan dengan anak perempuannya. Awal mulanya cuma begini loh Mas. Waktu dulu begini saya kan dientenaken rondo. Lah rondo niku, lah Pak Bayan niku enten tiyang rondo, enten laporan kalih Pak Bayan. Ceritane ngoten. Lah dalu-dalu niku ngajengan niku kan banjir. Jawah niku kan agung ngoten. Kok enten tiyang damel geni niku lho, geni niku enten tengah banyu ngoten. Lah niku terus disopo kalih tiyang rondo niku, bareng pun disandir kalih tiyang rondo niku dilaporne kalih Pak Bayane, dijak teng griyane Pak Bayan, ditangleti. Namine niku Citro Wongso. Lah bareng ngoten bantangleti anu, lah bareng dangu piyambake niku tumut Pak Bayan niku, Citro Wongso niku. Nderek Pak Bayan, bareng pun niku kon tiyang sae pun labet nyambut damel sae napa pedamelane Pak Bayan niku nggih tumut enten nggih Pak Bayan niku dangu dadosne diangkat dados anak mantu dijodhokne kalih anake wedok niku. Setelah lama menikah, Citro Wongso diutus oleh Mbah Bayan untuk berangkat menuju medan perang. Sebelum berangkat, Citro Wongso dibekali dengan serban atau kendaraan zaman dahulu yang terbuat dari kayu jati. Kemudian ia berpesan kepada keluarga sebelum berangkat perang. Jikalau serban tersebut kembali dalam keadaan berlumuran bercak darah, maka dipastikan Citro Wongso gugur. Namun apabila kembali dalam keadaan bersih, Citro Wongso berarti memenangi peperangan yang diikutinya. Citro Wongso memenangi perang itu dan mengutus serban dari Mbah Bayan untuk pulang terlebih dahulu. Namun di perjalanan pulang, serban itu bergesekan dengan pupus daun jati yang mengakibatkan banyak noda warna merah. Hal itu yang membuat Mbah Bayan dan istri Citro Wongso sedih kala teringat pesan yang disampaikan sebelum berangkat perang. Karena lama tak kunjung pulang dan menganggap Citro Wongso meninggal, akhirnya istri Citro Wongso dinikahkan kembali dengan resepsi besar dan menggelar wayangan. Citro Wongso yang saat itu sudah sampai di Poro kemudian bertanya ke Mbok Rondo yang rumahnya di dekat acara resepsi. Kemudian oleh Mbak Rondo dijelaskan bahwa itu acara resepsi anak Mbah Bayan. Citro Wongso kemudian menemui dalang dalam acara wayangan itu dan meminta izin untuk menjadi dalang. Setelah diizinkan, Citro Wongso kemudian mendalang dengan menceritakan perjalanan hidupnya. Saat itu barulah semua sadar bahwa Citro Wongso masih hidup. Mbah Bayan kemudian berujar bahwa ia melarang anak cucunya yang menempati Dusun Poro menggunakan kayu jati. Bareng pun jadul anak wedok. Lah zaman sian niku wonten peperangan Pak Lurah niku enten panggilan perang. Niku kan perang. Lah Pak Lurah niku pun Pak Bayan niku pun sepuh. Nek perang niku kan pun sepuh. Ingkang diajokne niku anak lanange, namung anake niku kalih, setunggal jaler, setunggal estri. Lah anak lanang niku diajokkan perang ngiman to namung anake setunggal. Lah sing sanggup niku anak mantu niku wau Citro Wongso niku. Lah pun bareng pun perang, pun wancinipun perang niku ninggal weling
Ning nggih sian niku nek sian niku ning dipunwastani niku serban balik kambang. Naminipun serban, Mas. Serban balik kambang niku tumpakane Citrawangsa niku wau. Sebelum perang ya bahwa Nggih. Lah niku bareng pun perang serban balik kambang dibeto. Nggih tumpakan, ngoten to. Lah niku gadah weling kalih Pak Bayane niku. Kapan benjing niku nek serban balik kambang niku wangsul enten getihipun, rahipun. Tondo-tondone niku piyambake galwon. kalau perang. Kalah perang nggih. Bareng pun kalah lah niku serban balik kambang niku mangsul wonten rupinipun abrit getih ning niku senes getih namung niku tlutuh jati. Sebelum perang si Citrawangsa itu anu nggih berpesan ke Ya. orang rumah ketika nanti serban gitu. Ya, serban balik kambang namine. Nggih. Bentuknya namanya Pak. Nek bentuknya serban niku kan kados nek basane saniki ning basane sing halus kan dipan, Mas. Ning nek zaman kuno sian zaman kuno men serban niku kan lincak gitu tilem. Dados namung lincak sederhana nek dipan kan langkung sae. Niku lincak niku namung serban biasa niku damel kendaraan. Berangkat ke medan perang gitu. Nggih. Setelah dari Lewat di bawah kayu jati kena gesutan pupus jati ini kan abrit, Mas. Tutuhe. Lah nggih niku gesutan niku. sampai di sini Diperkirakan kuwi getih. Nggih. Lah bareng pun dangu-dangu bojone Citrawangsa wau dimantu meleh dipendet tiyang to mung dikira nek pun ninggal ngono mati ngono. Lah bareng pun dimantu, jah Citrawangsa niku dugi ngono. Dugi bareng dugi jujuk kilane Pak Bayan niku nggene mbok rondo niku. Lah niku cara itu tanglet kali mbok rondone Citrawangsa. Griwetan niku enten napa? Oh niku enten anu, Mas. Pak Bayan niku nembe gadah damel ewuh niku mantu putrane sing estri niku sing bojone Citrawangsa siyen. Citrawangsa niku pun maju perang niku pun ninggal mboten enten lah niku bojone dimantu melih. Lah terus niku pamitan nonton pamitan sing ningali wayang niku paling nggen mbok rondo niku. Bu, kula anu Bi ngoten, kula tak ningali wayang riyin. Lah mriku bareng dugi mriku nembung kalih dalang niku nek dhek piyambake lajeng miwiti dalang ngoten to. Bareng miwiti dalang niku critakne wirayate piyambake niku lungane mboten lunga klembara, lungane niku nglabuhi pedamelane tiyang sepuhe, para sepuhe niku wau. Lah pun critakne nek bojone niki dhek niku nek jenenge nggih Citrawangsa. Nah, terus critakne jarane enten mriku nek jarane ning diarani jenenge Gudrak, Mas. Kandhang enten mriku jarane mriku, kandhange mriku. Sing wedok mlajeng ngabruk teng panggung niku ngabruk sing lanang niku wau. Nggih. masih hidup ya. Masih hidup lah niku terus sanes do bubar ngoten to. Mantene sing kentone wau bubar nek bojone sik urip niku wau. Ngoten to. Lah pun bareng pun ngertos nek lutuh jati, Pak Bayane niku wau terus Pak Bayane ngendika dun turune sing manggon nang para mboten kenging ngangge kajeng jati. Wirate ngoten. Ngantos sepriki dereng enten sing wantun ngangge kayu jati. Hingga saat ini pantangan tersebut masih dipatuhi masyarakat Dusun Poro dan tak ada yang berani melanggarnya. Dipercaya apabila berani melanggar, maka akan ada musibah yang menimpa. Akan tetapi kejadian yang tak baik itu tak serta-merta langsung muncul ketika ada warga yang nekat memanfaatkan kayu jati untuk bangunan. Menurut Wakino, ada cerita seperti yang dialami oleh eyangnya yang pernah menggunakan satu batang kayu jati untuk kasau rumah. Saat eyang yang berasal dari Jawa Timur itu meninggal, ada kejadian yang menurutnya tak masuk akal. Dirinya melihat langsung saat pemakaman ada darah yang keluar dari bekas luka. Terkadang apabila masyarakat lupa juga akan mengalami kejadian itu. Misalnya ketika terkena pisau, darah juga tak berhenti menetes. Memang penggunaan kayu jati masih diperbolehkan bila untuk gagang sabit maupun cangkul dan kayu bakar.
Enten salah setunggal tiyang niku nggih sing nyobi nggih nganten kedadosan. Nggih ndalah niku kenging tatu. Niku namung saking medale niku saking rah, Mas. Kedadosan rah. Mara sepuh kula Mbah tiyang saking Pacitan. Niku angsal mbahku dados mbah maratuwa kula niku sakit tilar niku namung sing tatu nenten mriki niki. Sakit niku ngantos dumugi tilar. Niku ngantos dikubur niku bar di dusi niku rah niku sik medal mawon ngantos ditadhe ngangge ember. Padahal udah meninggal. Pun mati niku. Gara-garanya Lah niku wau namung gara-garane niku nyobi ngangge usuk griya setunggal mawon. Niku ngantos dados ngoten niku. Mboten sanalika terus krasa ndang niku kesupen. Bareng dang-dang omahe dibubrah bareng ditiliki niku bareng enten kajenge jati setunggal. Enten melih niku ndalah jaman siyen niku kan nek petani niku kan garap Tegal niku kan nggih bujulne sapi niku Mas. Nggih. Dan niku lali ndalah niku namung dituntun enten pun rampung niku dekek griya ditaleni kalih saka griyane uger-uger ngoten nggih. Niku ndalah namung keperang kenging selok sekedhik ngoten rahipun ngantos mboten medale rah niku. Ning bareng niku dicopot terus mampet niku Mas. Jadi ngantos saiki dereng enten sing wani ngangge kajati. Ning nek ngangge namung ngangge peralatan tani, nggih luku, nggih garan ganco, garan pacul, nggih garan arit, ngoten mawon mboten napa-napa. Niku namung mboten dipun ginakaken griya namung ngentun to Mas paridekekne griya namung ngentun. pohon jati sendiri di Dusun Poro itu ada enggak? Mboten enten Mas, sing nandur nggih mboten enten, mboten wani nandur. Tur ndalah tuwuhan niku nek mboten sakit mepete kalih batas perbatasan kalih Tegale tiyang Jawi tiyang sanes tiyang Poro niku nembe tuwuh. Ngeten iki lho ning rada dong nggih mboten enten. Soale nek niki perbatasan jarakipun ngeten iki kadang-kadang keberintekan setunggal kalih ngoten mboten purun ageng. Nggih pancen cok ageng ngono sakit dangune Mas wong tapi suwe pinten-pinten puluh tahun kan mbe cok gelem ageng. Terus ageng ini nggih mboten ngantos melebihi ngoten nggih paling-paling alah namung sak setengah meteran ngoten mboten enten ngoten. Selain larangan penggunaan kayu jati di Dusun Poro, ada cerita lain yang berkembang di masyarakat. Dari beberapa warga yang ditemui menyebutkan, jika ada seorang pejabat yang datang ke Dusun Poro, maka akan berujung kesialan. Hal yang tak baik itu berupa pangkat yang akan diturunkan atau karir yang segera berakhir. Menurut tokoh masyarakat setempat, Wakino tak menampik adanya mitos yang berkembang di masyarakat. Bahkan sejak dari kecil, dirinya sudah mendengar cerita tersebut. Namun ia menyebut bahwa mitos tentang kunjungan pejabat tak ada sangkut pautnya sama sekali dengan kayu jati dan hanya cerita yang dibuat-buat. Ia mengatakan cerita itu hanya akal-akalan orang jahat pada zaman dahulu. Karena wilayah yang berada di pinggir, maka disebutkan menjadi tempat persembunyian orang-orang buruk seperti maling dan lainnya. Sehingga mitos tentang pejabat yang kesana akan mendapatkan nasib sial itu dibuat hanya untuk menutupi keberadaan orang-orang jahat itu. Namun Wakino berpendapat semua kembali pada niat dan perbuatan yang bersangkutan itu sendiri. Dalam hal ini adalah pejabat. Jika ada pejabat yang datang itu jujur dan memiliki niat yang baik, maka disebut Wakino tak akan menjadi masalah. Berlaku sebaliknya, jika datang dengan niat buruk dan membuat masyarakat sengsara, maka ada hal yang mungkin terjadi. Meskipun begitu, Wakino tidak tahu kapan mitos itu mulai berkembang di sana. Yang jelas sejak dia kecil sudah mendengar cerita tersebut. Terus terkait yang pejabat kalau ke sini dapat apa karirnya meredup itu pripun itu Pak? Nek niku Mas, kula niku nek niku pripun guys sastan ini. Napa niku namung akal-akalane tiyang siyen, tiyang sepuh siyen napa pripun kula piyambak niku dereng mangertosi dereng ngeten. Siyen niku mriki niku kan desa terpencil, desa sing paling terpencil to Mas. Kang Kiranu. Jauh. Nggih. Lah mriki niku kan tiange kan siyen mesti enten tiang sekti to Mas. Tiang sekti lah niku nggih pengungsian niku tiang elek-elek niku. Dadi tiang pengungsian jaman siyen niku dereng-dereng kaya jaman sakniki kan dereng jaman aman ngoten. Sik colong jupuk ngoten sik kathah siyen niku. Pencuri. Lah pencurian niku. Mesine mriki niku pengungsian pencurian. Lah tiang sing pengaruh tempat sekti niku nggadahi
ngendika ampun teng para nek teng para niku pejabat teng polisi yang penting lah polisi sik niku ngertosene ngomong. Polisi ampun teng para niku mboten suwe umure niku kan namung kinten pembicaraane tiyang sekti niku wae Mas. Dados ngamane yang pencuri-pencuri ngamane pengungsi niku wae, pencuri niku wae kinten mawon namung ngoten. Kinten mawon. Nek lire nek niku dereng enten sing kedadosan saking mriki, pawane pejabat saking mriki wangsul terus keplorot terus mati niku kula dereng enten sing mireng niku belum pernah. dereng ngertos niku Mas. Kinten mawon nek sing pejabat niku mriki niku ndamel ala lilir ala napa niku ndamel susahe tiyang mriki kinten mawon nggih niku wau Mas. Nggih enten napa niku sing crita ngoten niku nggih enten. Lire kados Pak Camat wau jenengan ngendika nek mboten pantun mriki tiyang Jawi sing ngendika niku. Lah malah tiyang Jawi niku wau, nek tiyang mriki malah mboten pripun-pripun. Tapi niki nggih bukit niki nggih sing yang diperkirakan jadi Nek niki niku siyen Mas ngendikane nggen nggih nate dingge pertapaan ngoten Mas. Tiyang nggih. inggil niki. Nggih niku sing alit niku. Lah niku nggih nek tiyang sepuh to tiyang sepuh niku sanes tiyang para nggih tiyang sepuh niku sing tiyang pun pengalaman pun ngertos istilah ngelmu nopun ngono nggih ampun dingge sembarangan ngoten niku ampun digunakake sembarangan to di nggih sembarangan ampun ngoten niku. Sebenarnya saya orang yang termasuk orang-orang yang tidak percaya dengan hal seperti itu berawal. Jadi ketika ada cerita masukan dari masyarakat ketika awal saya di sini, saya malah justru penasaran, malah pengen ke sana kan itu. Pada waktu itu malam itu tanggal 16 Agustus 2019 saya baru 2 minggu di sini. Ya, baru 2 minggu di sini pada saat acara tirakatan di pendopo ini. Tirakatan, kemudian saya minta izin kepada tokoh-tokoh masyarakat yang kita undang itu, saya mau ke sana. Akhirnya semua tokoh termasuk kepala desa, kelurahan itu melarang keras ke sana. Ada apa? Saya semakin penasaran gitu tuh. Kemudian saya masuk. Bukan masuk ke Poro, saya masuk ke desa Telogosarinya. Kemudian saya berdiskusi dengan teman-teman di Dusun Poro. Ya karena dusun itu dianggap sebagai sebagian besar warga. Saya tidak menganggap semua warga ya, sebagian besar warga itu memiliki mitos ketika ada seorang pejabat itu datang ke Dusun Poro, itu maka karirnya akan merosot, sandang pangane hilang. Karena sudah beberapa contoh si A, si B, Pak Anu, Pak Andi itu sudah terbukti kan itu. Sebenarnya sebagian kecil masyarakat Poro juga berpendapat begini. Kalau pejabat itu niatnya datang ke sini baik, pasti dia akan diterima warga dengan baik. Nah, enggak masalah jadinya. Cuma saya satu hal lagi yang perlu dicatat nggih, Lur, sebagai dengan warga sana. Saya tidak ingin merusak keperawanannya Poro. Contoh begini, merusaknya artinya begini. Ketika saya masuk ke Poro, kemudian saya pulang dari Poro, setelah setahun 2 tahun tidak terjadi apa-apa terhadap saya, maka saya pastikan Dusun Poro itu sudah tidak perawan lagi. Mitosnya itu akan hilang. Saya ingin biarlah Poro tetap seperti Poro. Dahulu, kini dan akan datang, biarlah Poro itu tetap menjadi biar seperti itu. Biar lestari, biar menjadi cerminan, menjadi introspeksi bagi semuanya. Jadi akhirnya saya putuskan juga dari 88 dusun di Kecamatan Giritontro ini hanya 1 yang belum pernah saya injak. Kalau perbatasannya antara itu kan ada dusun
Gupaan, Klepu. Itu ada gapuranya, gapura masuk kan. Kalau gapura sudah pernah saya pegang gapuranya. Tapi begitu masuk ke ini ya sudah, saya langsung mundur. Cerita niku pun wonten. Jadi sampai dun turun mungkin sampai anak moyang binjing niku tetap berjalan, tetap ada. Lagi sebagai generasi muda Mas, niku ya tetap nuhoni utawa matui dongengan utawa cerita niku wau. Awet napa niku nggih pun diceritake Pak Wakino kala wau. Mbok pilih enten sing nglanggar niku nggih kedadosan saestu. Nembe tahun 2020 niku wonten warga niku piyantune istilahnya si SMP Mas. Lah kedadosane mekaten seriose. Niku wonten istilahipun foto. Lah foto niku bingkene niku ngagem kayu jati. Beli. Nah, beli kan mboten mangertos. Lah bingkene kayu jati. Lah niku dipun pasang wonten griya. Lah si bocah wedok niku wau. Niku kan biasanya wong wedok kan menstruasi Mas. Lah niku mboten saged mandeg sampai 2 bulan 3 bulanan. Lah terus cerita-cerita ditelusuri ternyata niku nggih ngagem figura kala wau. Padahal niku pun di dokter ketemu pundi-pundi Mas. Lah sampun niku sampai Wonogiri Solo. Niku sampai doktere pun dugi mriki Mas niku. Ternyata ditelusuri nggih namung niku. Lah niku dipun lepas, dipun buak, ternyata mantun. Berarti setiap pokoknya yo generasi muda khususnya Dusun Poro tetep niku melaksanakan napa niku wau sing dados istilahipun kearifan lokal dusun. Enggak melanggar juga gitu. Nggih, Agama enggak melanggar mboten. peraturan apapun gitu. Nggih nek niku istilahipun nek dipun mastani musyrik niku mboten kados masalah niku wau salat juga niki mriki ya salat kabeh. Nggih ada termasuk adat kearifan lokal. Kan bukan musyrik ya Mas ya. Ya pokoknya ya istilahnya nek mriki tetep niku melestarikan kearifan lokal dusun. Niku wis ngoten mawon. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.